Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anakku kelas loro SD Muhammadiyah Wolu Surabaya. Piye kabare anak-anakku kelas loro? Mugi-mugi anak-anakku kelas loro diparingi sehat lan seger waras. Ketemu maneh bareng Bu Almira. Yuk sinau basa Jawa bareng Bu Almira. Dino iki anak-anakku lanjut pelajaran sinau basa Jawa wulangan loro dolanan ing lingkunganku. Tujuan pembelajaran dino iki sing pertama, karo ngrungokno teks cerita sing diwacakno Bu Guru, siswa iso ngidentifikasi huruf lepas digawe nulis tembung. Sing keloro, karo ngrungokno teks cerita sing diwacakno Bu Guru, siswa iso ngidentifikasi huruf lepas gawe nulis ukara. Saiki Bu Almira bakal macakno teks cerita sing judule Sinau Bebarengan. Yuk anak-anak saiki buka buku Sinau Basa Jawa pasinaon 1 kaca 22. Saiki Bu Almira macakno teks judule Sinau Bebarengan. Anak-anak nyimak nggih. Sinau bebarengan. Rio duwe kanca akeh. Ana sing lanang lan ana sing wadon. Rio ora pilih-pilih kanca. Saben sore Rio lan kanca-kancane sinau bebarengan ing omahe Rio. Sinau apa wae kang wis diulangake ing sekolah dibaleni maneh supaya luwih ngerti. Lan sinau sing durung diwulangake kareben wis siap yen diwulangake sesuke. Sore kuwi bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Sinau basa Jawa ngenani tembang dolanan. Lagu sing ditembangake bebarengan judule yaiku Jaranan. Bocah-bocah atine seneng. Olehe sinau wiwit jam 3 nganti jam 4:30. Nalika sinau ora ana sing tukaran. Bocah-bocah wis ngerti yen tukaran kuwi ora apik. Dawuhe Bu Guru, rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Sakwise Bu Almira macakno teks cerita sing judule Sinau Bebarengan, anak-anak coba wangsulano pitakon-pitakon sing ana ing buku Sinau Basa Jawa kaca 23. Saiki Bu Almira menehi kawruh sapala, coba ditulis ing buku tulise masing-masing. Sing pertama ana tembung saben wayah. Saben wayah artinya setiap waktu. Sing keloro sinau artinya belajar. Sing ketelu sregep artinya rajin. Sing kepapat konco-koncone artinya teman-temannya. Sing kelima ana ngendi artinya ada di mana. Lanjut, saiki anak-anakku kelas loro sinau nulis ejaane tembung. Dibuka bukune kaca 24. Saiki Bu Almira menehi carane nulis ejaane tembung. Tembung sing pertama ana tembung padu. Tembung padu yen dieja sing pertama per suku kata. Teko tembung padu dadi padu. Sing keloro per huruf. Ejaane ana P, A, D, U. Sing ketelu balik maneh per suku kata. Padu. Sing terakhir sesuai karo sing pertama mau. Sak tembung dadi padu. Tembung sing keloro ana jaranan. Tembung jaranan yen dieja per suku kata dadi nan. Lanjut dieja per huruf. J, A, R, A, N, A, N. Lanjut maneh. Dieja per suku kata. Nan. Sing terakhir balik kaya awal mau, dadi tembung
jaranan. Saiki lanjut materine nulis ejaane ukara. Nah, saiki Bu Almira duwe ukara. Ana ukara Bima tuku roti. Dieja siji-siji mulai teko Bima. Bima dieja per suku kata. Bima. Lanjut per huruf B, I, M, A. Lanjut maneh balik per suku kata. Bima. Sing terakhir balik ana kaya awal. Bima. Lanjut ing tembung tuku. Tembung tuku dieja per suku kata. Tuku. Lanjut dieja per huruf T, U, K, U. Dieja maneh per suku kata. Tuku. Sing terakhir balik kaya awal, tembung tuku. Saiki tembung roti. Dieja per suku kata. Roti. Lanjut dieja per huruf R, O, T, I. Lanjut balik maneh dieja per suku kata. Roti. Lan sing terakhir kaya awal mau, tembunge dadi roti. Coba diamati ukara sing ana ing sampinge Bu Almira. Anak-anak mau sampun Bu Almira jelasno tentang carane ngeja ukara kaya ing gambar iki. Lanjut saiki Bu Almira duwe ukara bocah sregep sinau kabeh. Nah, saiki dieja per tembung nggih ukarane. Dieja per tembung. Tembung sing pertama ana bocah. Bocah dieja per suku kata. Bocah. Lanjut dieja per huruf B, O, C, A, H. Lanjut maneh dieja per suku kata. Bocah. Sing terakhir kaya awal mau, tembung bocah. Saiki nang tembung sregep. Tembung sregep dieja per suku kata dhisik. Sregep. Lanjut dieja per huruf S, R, E, G, E, P. Balik maneh dieja per suku kata. Sregep. Sing terakhir kaya awal mau, dadi tembung sregep. Saiki tembung sinau. Dieja dhisik per suku kata. Si, na, u. Lanjut dieja per huruf S, I, N, A, U. Lanjut maneh dieja per suku kata. Si, na, u. Sing terakhir balik kaya awal dadi tembung sinau. Sing terakhir ana tembung kabeh. Tembung kabeh yen dieja per suku kata dadi kabeh. Lanjut dieja per huruf K, A, B, E, H. Lanjut maneh dieja per suku kata kabeh. Sing terakhir balik maneh kaya tembung awale. Kabeh. Sampun paham nggih anak-anak carane nulis ejaan tembung lan ukara. Saiki anak-anak coba jawab soal sing ana ing buku basa Jawa kaca selawe. Cekap semanten pembelajaran basa Jawa dina iki. Bu Almira tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.